Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana tiyang. Menunggan. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah lho, Mbak. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana tiyang. Kula nuwun Pemban. Monggo. Pemban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh. Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tok curigai? Wonten, Mbak. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Mbak. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeli. Yo jenengmu sapa to? Kula Katno. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Piye? Matur nuwun Pak. Kowe. Kok bali serak meneh. Nek nggih nyuwara mboten, Pak. Saya bali ana. Matur nuwun, Pak. Benjang teng kula caosi bawal, ora doyan aku. Jaluk tombo apa? Penemban. Kula menika nek pipis panas. Mesakake. Kena apa? Dipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Zaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kali kula sakniki kula nek teng pasar cembongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Ternyoh ati kula. Kula mbiyen ya kaya glelenge ra jamak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembah kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit.
Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tok ucapake? Nggih. Bakal tok lakoni. Demi Allah, aja kula lakoni. Jajal ngadeg. Menunggan. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah. Lho, Mbak. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo iki bejamu, kuwi bonus. Matur nuwun. Mun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana jan. Kula nuwun penben. Monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane Kula wiraswara. Penben. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi mriyo. Swara kula mboten medal. Weh, Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. apa ana sing tok curigai? Wonten ora, Bang? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Bang. Ketok, Bang. Kali kula niku ketok lemeli. Yo jenengmu sapa to? Kula Katno. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gending apa roti halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani men, Bang. Ya, engko tak tambani. Ning aja sok sudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Pemene kita ada. Rembut iso omong tenane. Mingkar-mingkur engko. Mingkar-mingkur. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok njajal jam kuwi copoten. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam ku adus barang dienggo Anti air. Weh, Kali anti bayar. copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Aku ora ndek milik kamu jam koyo ngono nggon aku keh banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno kula wonten dawuh penenten. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun menawi. Kowe. Kok bali serak meneh? Nek nggih nyuwara mboten, Mas. Saya bali ana. Matur nuwun menawi. Benjang teng kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Ras iso nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning.
men kaya emas. Mulai iki wong sugih. Nun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidomaya. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh, ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk tamba apa? Menemban. Ngapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Darantasena kaya iki men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ya, Truk. Telake mingsle. Wara gedhe ora bali-bali. Loh, iki nang kono Baladewa karepe piye? Panos maning jajalan iblis banget. Iki aku kok medhep kanca iki. Iki sapa iki kok nyantara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panos maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki men Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandataku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso tataran kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Wah, menungso andalan buku arep iki ngembue, kowe bali karo Baladewa. Tresna sinayeng manggelung mintoren. Mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta.
kang mitraning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tu muli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora paling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki wonten pundi mana to kae sawangen menika satunggiling lampaning edapi-dapi Koko Prabu piye Koko Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara Kurdakara rek kagiri-kiri ronanggana jagat Dewa Bathara ya jagat pangestuwara wonten menapa kok gumujeng lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro, iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba, ngerti ora? Mboten ngertos. Mbaya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala, kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta. Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Gestaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Oh, Kresna wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari para panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lah ida-idae men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih.
Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Koko Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah ngono kan. Nggih. Menapa Koko Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe? Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ngaturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Turu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Lho. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang nih. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Wi Petruk wi Adilana wi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho, kok sira. Si Adi rak lagi wenem ras negara Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Koko Prabu nembe kemawon Koko Prabu Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik lak. Lah sing gawa pustaka jamus Klimasada iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Klimasada ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing pustaka jamus Klimasada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Lho, anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye?
Ya niku ora ana salon sing buka. Kulanturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara. Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene padha kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Plata Majati, waluyung ngene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeke kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe baliya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning Pati, aku bela Pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis baliya? Nggih. Bagong baliya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, Mboten. mulih. Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyuk. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okehe, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caoban e. Wis padha mangkat to nggih ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih. Nalendra Mbekmarwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda kata kaping irika sang Pinarwasa. Oh, Kaka Prabu. Nggih. Lampahan ngaten menika kala wau
Anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbana Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Klimasada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok ora, Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadar ndak menyanti. Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake walaning Kakang Semar Badranaya. Merga ngertiya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo. Pun Kakang yo bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten negari Ngamarta. Yo, Kresna. Kakang Semar nyata kepara bener apa ingkang dadi ature Panakawan Petruk. Yen to Kakang Nayantaka nandhang raga, Kakang Pandhawa wis kepareng suwana ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus Klimasada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang raga. Kakang Semar, nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, maras. Mati, Mar. Lho. Udian ora. Anu, mari wong hurufe kleru to. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Klimasada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang raga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Nadyan raga wis datan glawat. Parandene tasih kapireng pangendikaning para pepundhen Pandhawa. Grayah-grayah Lurah Semar. Sigra wungu saking nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa wah nata ing Ndarawati. Oh. Tratap adi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa murca. Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula nggagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan.
Mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking Jamrut Hergeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta embane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura. Benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Kong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras ki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalaning Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klimasada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klimasada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa godhang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kalih para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Drandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lalakone. Kakang Semar Badranaya, iya, Kakang. Semarik. Bumi kuncing langit kelap-kelap. Katon lir kincanging risang mawe gandrum. Sabaran kadulu wukir moyak mahayek saking Yas Baliwur. Wah. Iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati. Nanging menakna permana jati. Ya, kaya dawuhing Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang membanata Ndarawati, aja ngawu gawar-ngawur. Kowe ingkang membanata Ndarawati. Ngerti ya? Yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada.
Aja kelakon dosa kowe bakal ngruwat kananmu. Lho. Kowe yang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Woi sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Andarawati. Wah, ora sandadakakean gunung tanpa guna. Sang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Werkudara sing rawa birawa wae. Ora kuwagang nandhingi Nata Andarawati ingkang mbari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya. Apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung Nata Andarawati. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Kang Gudha sang kala yen amotasa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandhangono kridhaning Nata Andarawati. Aja umuk. Aja kumalungkung. Aku ora iso nyernake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani kene tandhangi legane atiku mati dening aku kowe keparat kene le nontone wis mempeng kok mati dening aku kok mundur Petro Nun golek jago kula gadah ning wis tuwa jago apa pitik to udu jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae digdaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya Petro. Gong, wak lunga kayang nek kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula Pandhita Klyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan Dewaning Rat. Begawan Dewaning Rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya Dewaning Rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana menapa ingkang kedah kula tindakaken. Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Andarawati, nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Andarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe tumandang karya mara mangkata ninggih ngestaken dawuh. Pendhita tuwa sapa? Begawan Dewaning Rat. Sinuwun Ndarawati ya dasar kepara nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Limasada. Mbok balekake apa ora?
ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat nyawamu. Sedewa inggih Koko Prabu. Dadi pendhita bingung raos sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Nantandharati iki mau Sang Pikulun Pandya Betari Durga pusaka Jamus Klimasada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Tobat jarene bar lara kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Klimasada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono ora? Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padhake ora ngerti.